rokok. Ya, itu mahal kabeh. Karena nguri, ya. Pas. So. Itu kok. Alhamdulillah. Rokok. Yo. Loh, ya ada aku. Jadi caca. 30. Sorong ewu. Ya. Dulu gue. Kayak mulai dulu gue. Loh. Lampu ngarepe apa jenenge? Ya flash. Flash. Flashnya apa? Anu sepeda motor. Lampu ngarep. Iya. Ini lampu vario. Bit no. Ini bit no. No. Ini bit no. Terus ketik nah kelaru. Oh, bit itu loh. Dia begitu sih. Ini udah bit kok. Ini bit. Ketikkan nih ulang. Ini apa mati lampu ngarep. Anu apa? Melonyoh. Dope berarti. Omamane kae lho. Kuset oleh ndang sinau sik kono kok. Variomu sing engko tulisan Variomu Tekno 125 2014 nek padha blok. Golekmu pencarian ngono kuwi. Ketiken kuwi. Lampu dop Vario Anu apa? 125. Nek Lampu dop vario. Lampu ya kan tipene akeh to. Vario saiki. Nah, 125. ngetik mojo Vario to. Lampu dop vario 125. Lampu depan Vario 125 berbeda tergantung tahunnya. Vario 125 lama memakai bohlam standar seperti H6 atau KZR dengan harga sekitar Rp15.000 hingga Rp35.000. Vario Iki lampune tok. terbaru menggunakan lampu led khusus dan jika rusak biasanya harus mengganti Itu tamat tahu ganti rating malah hitingane cepekane ya. Sik. Nah, nggih. Ya ngene iki. Lho. Ya. Iki jenenge apa iki? Reflektor Vario 125. Oh lah. Oh, oke. Bener. Reflektor. Cuma minum. Berarti tuku greng sak omahe niki lho. Iya. Pi, jajal dan reflektor.
Suara apa? Gila. Beranggang ro gila. Reflektor Ngono gak energane. Ta. Gak 350. Eh? 250. Terus kan Ya iki tapi yo Tinggi apa mas? Hmm? Itu tinggi apa? variomu. Ya apa? Oh, mamane dop dilederno kok. iki jajal. Ya apa kan kok neng online? Lah piye? Kuwi yo mau maneh. Sik, lha kuwi mau maneh kuwi enek cok anune neh ora, mesti adae neh ora. Maksudnya apa? Dope iki tok, Ya ora. mosok sak Atome. Iya. wis apa? Bos. Supaya kan makan terus ya. Ndi kae? Lampune ngene iki lho. Iki led tapi model ini model led. Nah, dope kan ngerek nganune tok. Kanan apa kiri to? Apa? Lampune sing obong iki. Kan ini nek loro to. Kanan kiri tapi kanan kok kiri. Tapi ora ganti kabeh, gak dereng anu kanan kiri. Wah. Ganti yo sitok. Wis saumamane kok iki yo ganti yo sitok. Dan sing obong sitok. Masa tukune sisih ngono kuwi tok. Sisih to. Lah kuwi gak gandeng kuwi. Kan wi totoke kena dicoba to, Pak. Kancane arep kan pasangan to. Dan nek ganti lampu kan otomatis nyopot salah. Pomo sing pedhot iki ganti sing kiri apa sing kanan ngono. Ya kuwi umamane sing lampu. Sing angkae lampu kuwi. To. Nah iya nek kocone kan kena dibuka kocone. Lho. Dope lampu kuwi ngono. Maksud iki. Iki lho Ki sing ngene